Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Jadi balik mana nih channel Mas John, bos. Jadi neng channel Kang John. Jadi ya main bos lawoso aku wesan ya nih. Mas apa, Bu? Ini Pak. Mas saya, Pak. Oh, Mas hai, Pak, bos. Pas tenan ki. Pas tenan. Kok iso bah iki lho. Weso. Iki bos mangan bos iki apa to iki? Ya. Ih, mau mantep bos kilo bos. Wah, bos. Jadi. Aku ibu ya. Nantong. Masa iwak, bro. Makan Jadi mangan bos. Makan lah niki lawai bos, lawai bos iwak dus. Waya di sate Bu enak, Bu. Wong wis ngono kok ya ngerti anu kek teplon dibakar teplon. Dibakar. Padha karo sate? Oke. Bos Mas bos. Jadi mangan sik iki, bos. Coba. Ya Bu ndi ya? Kono. Padha wae to, mangan. Lah, dadi mangan bos. Ki mangan ning jobo mangan soal. Ini makan keluar. Terono to. Ora man terono. Kok iso mangan ning jobo ngono. Dadi mangan sik bos. Kurang ning bodok. Kurang wong lah aku nggodhog kayak kok ngono mbakan aku. Tak tinggal medun jok kowe bedhae mak krotung kan. Ngono gak tak godhog sik. Sampai kok sik ulet ya. Gambar kan sendok. Ben apa? Sendok. Jadi ini kayak sendok, misalnya sendok kan apa? Donongko. Karo. Kayak donongko ini jadi sanu. Terus apa nih? Campur. Jadi mangan buas iki. Ajane kan aku duwe presto tapi bukan golek. Ngene mbok. Iya, tapi kan duwe presto to. Tapi maksudnya daging ini campur. Empuk kok. Empuk buas mangan di presto bae empuk. Kowe tak presto empuk. Lah aku lah mbok presto empuk kok. Aku belum. Aku ngoyo mbon, rasane ambes kan. Teles aku. Mangan sik iki soalnya luwes bos niki lho, lawe bos. Lawe kok niki lho. Mantap pol iki. Mbok iki kok oleh iwak wedhus ki konti dus. Ate. Wis. Bisa kan mana? Awe cerit kowe. Engko sendokmu dicetok nang sendokmu. Kok akeh mana? Ki ganteng kok. Besok. So, minggu ning anu. Nanti. Ning pacaran. Sok minggu. Entok, golek dhuwit we. Napa pun nak anak. Ngopras ya? Oh iya. Jadi minggu ki apa toh? Aku Apa? Mas. Aku gatel pedes masane. Saya kemis. Kemis, Jumat, tuh Minggu. Cepat tang dino. Tapi malah empuk ya. Oke. Empuk apa tau kayak ngene kok. Empuk salah ya. Atas iklat ulet. Kowe nak. Nemen enak iki nemen tapi ulet. Kerang empuk, Bos. Kakean iki. Jadi darah rendah Anda. Iya, aku darah rendah, makanya Junde iki takon masak to. Jadi ini sing rawon. Rawon blonceng. Terus kabeh dimasak ya piye to. Panganan.
senengane. Lah ning dunya ki apa sing gelem ra paneng karo seneng? Ya iya. Wong nek wis badak ya. Glimbang-glimbung lah ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ki. Nyapa tek lambimu semodo-modo wong. Padha apa to ya ora kok sok padha. Padha piye to? Niku kunir basa. Apa? Kunir basa. Oh, kulit bosok piye ngene iki? Lah, dadi ki aku meh tanya-tanya karo Mbak Sita, Bos. Dadi ki aku sak suwene nggawe YouTube. Nek tau nggawe YouTube ki aku gak pokoke ngeri-ngeri pati paling rong dino, paling munggo petuan nek sore ya, nek sore kadang mulai sedilu iki tanggapanmu piye, Bu? Tak tekoni aku sing tenanan ki nek Sing ndi? ngawuri. Ya tanggapanmu pomone aku ning ngene Pak Di terus mulai suwi ngono. Oh, nek ngono kuwi wis Wis apa? ya ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Wis kulino, aja kowe gung mulih rene. Aku gung bojak mulih rene iki kaya penggaweanmu karo Pak Di. Gak tau mulai. Gak tau mulih. Jadi Kapan gak wis tau mulai. nyekel bedil, sitoke nyekel bedil, sitoke wis Nyekel. nggawa senter, wis Piye? Wis piye? wis lali wayah. Kok lali wayah? Ya mbok lali wayah mbok ora ya ora ngerti. Lah nek sapa niki ning tengah alas Lah lho. ya. Terus Wis mosok kira nek dihubungi. Ndek biyen sik jamane karo Pak Dik kae ya wis anu ya, tapi ku ngene WA. yo urung kok kenenge apa ke? SMS. SMS karo apa ke? Apa? Sing MM apa to ke? MMS. Gak to. Apa ta BBM? Masa BBM? Iya. Apaan HP nih Pak bejene daya. Masa BBM? Oh BBM zaman kek ngene WA. Enake BBM po. HP ini smart brand. HP-mu ke apa? Anu, Polytron. Polytron. HP niki Polytron aku. HP-mu Nexian. Iya. Nah, kapan wis ning alas ya wis ra kena dihubungi to. Nexian ki anu, biyen aku tuku Nexian ke anyaran mungkin iki lho duwe HP. Nek tanggapanku yo marai ya wis kulino lah dadi ya wis ra piye-piye ya ora anu. Mate wis Ya penting karo Pak Dik ra anu, sementing ra reno-reno ra neko-neko nek jebiyen nih ngono kuwi. Kak. Ya nek ngantek saiki ya ngantek somben-somben ya aja sampe neko-neko. lho. Jadi gak pernah cemburu Gak. piye Blas. piye. Nek awak Pak Dik gak tau, Lho. gak duwe pikiran cemburu apa gak babar pisan. Lah kok iso? Ya mbah kaya percaya ngono. Ya ora roh. Oke lah iya mate kok iso kaya percaya ki mate kan enek to mate kaya apa mate sing kaya kowe. Padahal lho mbah ning kono mendem-deman mbah apa ra roh. Lah iya kok. Tapi ra duwe pikiran piye-piye gak duwe. Ya lho bah dadi aku ki nek pomone karo Pak Di ki jauh mbiyen ki piye. gak tau dicemburoni lho mbok metu ki telung dina ra mulai lho. Apa Ora ning alas dicemburoni. ya wis perang-perang dino. Oh, Perang dino apa? mulai-mulai ya jiptang kaya Kok iso Ungker. jitang. ya piye irung. Lah tenan sapa niki ning alas. Nek Pak anu mek pasir kae Pak Dik gak melok ya. Ya ra melok to Pak Di ra tau mek pasir. Aku mek pasir pirang sedilo to. Pomo gak ning alas kan kowe mek pasir ngono kuwi. Engko mulai mek pasir mesti langsung rono ya. Sore. Ya padane ra mulai ha wong ya sedile sak 8 ngono kuwi lho mulai. Tapi ya ora piye-piye aku juga duwe rasa piye-piye di biyen ya mbah. Lah ya pokok iso ngono lho. Ya ora ngerti. Ya ngantek saiki pun ya ngono kuwi, ya cek ngono kuwi. Pokoknya aku metu ning ngene Pak Di ning warung Mbak Rene apa wis dino ki kapan aku wis ngabari tekok ning dino tamu ning Sing Pak Dik ya warung. wis. Ngabarin ya wis. Jadi oh ya wis. Ngono tok, gak mate gak tekok reno-reno tek. Nek nanggapi. Jadi bojoku ki nek apa aku metu karo Pak Dik ki tetep percaya terus maksudnya mbok nek soalnya kulinane kan metu kan ning alas nek kan alas kadang ning warung kan enek jujugane wong warung ki warung biyen nek ning warung ya warunge anu ya Pat ya kan? Pat. Mbak Pat
Karo sapa kayak Wati. Eh? Wati. Itu Sapa? Kelo nemplik. Oh, nemplik. Nemplik. Yo kuwi mbiyen. Dadi aku metu karo Pak Dik iki mesti percaya, soalnya percaya iki jong mbiyen kan gak tau nika-nika apa metu ning warung yo ning warung. Kok ning warung kono aku kaleng mulai njiko salin nek mbiyen. Salin kuwi salin kami dawa apa ndipo apa ngono kuwi mergo mesti mbiyen kulinane kan blur ya. Ngono mbiyen blur golek kewan, golek apa. Wis percaya soalnya jong mbiyen kulina metu ngono. Apa ning warung ki kadhe ning warung kan jujuk. Ya, lawang ya paling ning kono-kono ae lho. Oh Dia iya. pian kan rong kenal Mas Tom, rong kenal Gadaya, rong kenal sapa-sapa ta kowe. Urung, soalnya pas waktu-waktu kae kan doya yo kan Kenalmu ya kerja paling ning alas anu ngono kuwi ya. yo kerja, tapi nek biyen karo Lekmat, nek Lekmat cok biyen. Matke. Jadi ya wis bos di vlognya di akhir sampai kene sik, ditonton terus vlog-vlog berikutnya. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngek ngok.